monggo. Oh jarene kowe iki meteng ki senenge ra jamak-jamak kok yo. Kejaba seneng duwe bakal anak. Nek adoh ning Jawa Timur ning Jakarta ra kowe ra melu. Dheke munggah bis merdeka. Terus sapa-sapa ditareni anggere ikateng jejer sapa ik. Lah wingi dek ten pundi nika? Ten Trenggalek napa nggih? Heeh. Kan isuk to le mangkat nika. Lah pun cepet-cepet niku bali saking wayangan nika. Ngebut, Pak. Monggo mangkate jam 09.00 lho kanca-kanca. Ora wae boten. Lah kok le ngomong jam 6, iki ayo cepet mulai jam 6 wis mangkat. Ngoten niku nggih. Wah, kowe iki wong mangkate budal bise wis jam 09.00 kok. Loh, ngapa? 6, 7, 8. Kurang jam ki ngapa? Awang ngono wis 10 menit cukup kok.